Para prajurit sandika matur patih sampun salega Prawadjaba tumuju ana ing sataning alas Rakah Wangi. Wah. Syukur bahagya sewu Prawadjaba kulup sira dhisik ana adi pambatange laku Prawadya. Nanti sesanti Suradira Jayaningrat lebur dening Pangastuti rawe lantas malam Buto. Sa. Ya. Yo. Para prajurit Putra Jaya. Yo.
husa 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 maju para prajurit Sanggar Seni Putrajaya. Sanggar Seni Putrajaya Tumados iki ana siluman kang awujud manuk wentul tak bakal ganggu gawe awake dhewe. Ana peksi kang aran bokol mulomote sikil dawa mabur ngetan mabur mangulon ngalor ngidul oleh mongso sira ingsun kang aran bokol kang manggon ing alas bintara sapa wani marang sira bakal kasemsem marang ingsun. Ana peksi tiap tempur ae husa husa husa
Menyaksikan, selamat menonton para penonton Sanggar Seni Putra Jaya Widya saking Desa Saremuna Kecamatan Kebun Agung Kabupaten Demak. Ya makarya hangangka karyane kota bumi kota harjo. Aku bali maneh para manungsa.